Iki aku ndek Karangjati Singosari lur. Lah iki lho sampean delok iki. Iki mariki wis pongkoke akeh kewan-kewan macan wis sembarang. Lho kok ngono, lek wis ana kemepul weluk-weluk kaya ngono iki, berarti wis ana jompa-jampine. Berarti macan-macane wis padha ngelu sirahe kaya ngene iki. Terus apa meneh? Lah wis mulai giras tenan ngono lho. Wis mulai mulet kaya ngono. Lek wis mulai mulet ngene, hati-hati lho, aja cedhek-cedhek. Nek wis wayahe kene aja dicedheki. Soale apa, Lur? Lah, ya iki mara-mara lek jumpalitan kaya ngene goling-goling dik ngene lemah kaya ngono iki. Iki wis mulai lho, hati-hati ya Lur, padha jaga dhewe-dhewe. Iki aku sing ngene Karangjati Singosari Lur. Aja lali tonton sampai pungkasan ya Lur. Oke Lur, lanjut.